Lah mlaku rono ya ora kandha kok. Wong kowe ape tak susul malah kowe rene kok. Kowe nak joget sing apik ah. Joget malah kok kena stroke ngono. Aku ki mau wis joget, ngepasno karo gamelan. Roro ya mbah mau kepiye aku kok. Lebon apa? Lebon apa? Lebon dawa. Tak masuk ngain. Masuk angin. Lah sing lebon dawa kuwi tak aku. Kowe. Lah saya protes. Wis lah, sen waras ngalah. Ngarani kancamu edan. Ora. Ngarani kancamu edan. Enggak. Idoni raiku piye? Kliru. Piye? Idoni raimu ngono. Wani kowe. Enggak. Wani. Enggak. Sampe ngidoni kancane. Omonganmu kliru kok. Kliru sing bener kepiye? Tak idoni raimu ngono. Wani. Enggak. Sampe ngidoni raine kancane. Kowe kok. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Diparingi sumuk Untukmu suwek ngono. Iya. Lah iki Pak madhepe rono kok. Lah iku sing ngono, lah sing mburi kae. Blower. Madhepe rono. Ora tutuk kene. Nek teng arakku manan. Mbok ibuke Nyapa? kasihan deh lo. Ya buke iki ndaki kok. Ndake piye? Kipase dipek dhewe. Iki mau buke ya jos. Direwangi ndelok barongan ngene mau bar do ngunduh tawon. Untukmu suwek ngunduh tawon. Lah iku sirahe do dibuntel. Iku ngono nganggo jilbab. Nganggo jilbab nyapa teh ngunduh tawon. Nganggo kudung. Kudung wajibe wong Islam ya. Heeh. Nek wong lanang gawa kethu. Heeh, nek wong wedok gawa jilbab. Nek kaya kancaku sitok kae jero. Apa? Lanang ora wedok ora. Lah kok iso? Lah kae ngerti? Iya. Oh endele. Ayo. Aku ya gumun kok. Ame ngundang ses keliru, ngundang Mas ya dipaida. Ngundange ya aja, Mas ya aja ses. Apa? Didadekno siji. Piye? Mas ses. Malah apik. Iku jenenge wong lanang. Ayo nak lanang. Alhamdulillah iso teko ing desa Ngloram Wetan. Sing daleme Pak sapa, Mas? Pak lanang. Iki mau lho. Lah iya. Ning omahe Pak sapa? Pak lanang, Bos. Ibu. Wedok. Anak-anak. Kaya kancaku kae lho. Lah kok iso kaya kancamu? Lah aku ya mangkelno takon anak-anak barang. Lanang karo wedok dadekno siji ta? Iya ana pepatah, Bos. Malu bertanya sesat di jalan. Iya. Coba teko ono. Nah teko sing sopan. Sing sopan. Heeh. Nah niku Bu, ula-ulane coklek. Are kon sopan takon. Sopan yo wajibe ngono ah. Ya sing apik mlaku sing sopan. Masa ono sopan kok ngene. Nggih mek teko tang ngejak gelut. Malah kaya ape maling. Monggo iso teko. Tak teko. Bu niki mau teng daleme Pak sinten nggih? Pak Jarone. Nggih. Jenenge apik. Apa? Bu iki mau ning daleme Pak sapa? Ning daleme Pak Makroni. Delok kupingmu e. Lah bener kuping sisian mok gawa. Iya kuping sisian. Lah ya kupingmu sisian ya kebo. Iya. Sisi sapi. Ono isi kebo isi sapi. Wong kok bento. Kowe nggo tulisan ngono kok. Lah kowe mau takon aku nggo catetan. Mbok kon takok Ya tekok sik. Lah kowe ya ngomong nak gawa. Niki mau iso rawuh ing daleme Bapak Muhammad Yaroni saha Ibu Indah Kusumayati. Dawane le. Dawane lho ngerti to wacanen dhewe nyoh. Ibu Indah Kusumayati. Ayo teh. Bu, gawe jeneng dawa-dawa le, Bu. Jeneng ana Senen Pon ngono ndak abot. Jare keblake mbahmu. Ora. Keblake bojomu ngono. Wong kok iso. Sing daleme Bapak Muhammad Yaroni adalah Ibu Indah Kusumayati. Anak-anak ndi? Lho jenenge rambut tulisi. Aku ame nyatet iki lho. Wis disiarno. Masa jenenge anak-anak ngeten, Bu? Ora tulisane. Kowe gawe tulisan yo setengah-setengah kok. Oh gak ngono iki sing kliru tukang nyateti. Kok iso? Lho sing dikai sentulit kok. Awake dhewe blas kok.
Ana sinten nggih Bu namine? Wah, dawane Apa? Faiz Putra Ijam Mahendra. Ka Allah Gusti. Bu, jeneng sak desa dirombong wong sitok. Iki jenenge wong 5 RT. Aku bingung nek ngundang ngene iki. Nah, didongak-dongakno, Mbok. Didongak. Sadurunge didongakno. Heeh. Iki mumpung ijek sasi. Sasi Syawal. Nah, sasi Syawal. Awak dhewe iki mewakili rombongan barongan Wahyu Macan Jaya. Nah, ngucapno minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Syukur-syukur entuk wisit. Syukur-syukur entuk wisit. Aja ngisin-ngisini. Lah maksudmu Kowe kepiye? rene dibayar kok njaluk wisit. Sing bayar aku sapa? Bose. Ketuane sing bayar kok. Berarti tuan rumahe. Hah? Ya enggak. Lah iku duwite ketuan rumah dikekno bose. Ya ora ngerti no, aku ngerti ku teko bose. Bose cuma perantara. Bose Aja perantara. ngisin-ngisini rebek wisit. Nyapa? Ndang kei apa? Ala tunggale kowe kok. Oh, ora nak nawane ngono lho. Heeh, iki didongak-dongakno, Bos. Didongak-dongake. Mugi-mugi nikahe kapan nggih, Bu? Dinten Rebo. Heeh, mugi-mugi nah ajeng angkat nikah mugi-mugi lancar mboten enten halangan pun apa. Mugi-mugi dados keluarga ing sakinah mawaddah lan warahmat. Amin. Cepet diparingi momongan. Amin Allahumma. Asin. Lapo asin? Iki lho keringetku dilewer tak dilatasi. Tak kira kakek nuyah ya. Encen kowe mau. Kowe ndongakno bapake. Aku. Heeh. Kayak tulisan lah. Hmm. Aku ra eling kok. Sembo eling-eling amplopan kok. Urung diweki. Biasanya ana amplopane ya eling ya. Alah, Iki urung ana amplopane dadi ra eling. Bos. Aku lho amplop rak kanggo. Oleh gayaane mlele. Sumpah billahi lho nang ngapusi. Wong mangane ra kelar kok amplop ora kanggo. Padakno kowe. Aku lho amplop rak kanggo. Sebabe apa amplop ora kanggo? Lah isine wis tak jiuk. Eleh. Ngono padha ae. Aku bayaran ngene. Langsung tak kekno wong sing lebih membutuhno. Apa iya, Mbos? Iya aku kok. Bukeno tanggamu Aku sing ngene lho bayaran. heeh. Tekan omah langsung tak kekno sing luwih membutuhno. Bukeno tanggamu sing jompo kuwi. Oga. Lah bukeno sapa? Kekno bojoku. Lah tunggale kowe. Oh, bojoku kan luwih membutuhno daripada aku. Nggo tuku pampers. Karo susu ya. Didongakno. Didongake. Mugi-mugi Bapak Yamroni adalah Ibu Indah sak keluarga sak bubare nanggap barengan Wahyu Macan Jaya. Muga-muga diparingi panjang yuswa. Amin. Diparingi rezeki ingkang kathah ingkang barokah. Amin. Diadohke saka bilahi. Amin. Dicedhake cepak rezekine. Amin. Amin Allahumma. Amin. Syukur-syukur bisa celeng-celeng. Anggrek dasmu. Wong temo arani celeng. Sen duwe akeh iku lho. Nabung. Nah, blembung. Alah, Bok. Nyapa tek blembung barang. Lah kowe mau Menabung. nah menabung duweni rezeki luweh bisa munggah Mekah Madinah. Amin. Amin. Amin Allahumma. Amin. Wis ora asin. Wis ora asin tak rapi. Ngomong kamu. Bos. Nggih. Aku krungu-krungu jare ke wong pinter. Aku. Heeh. Walah, Wandi aku kowe. wis termasuk wong pinter. Kowe tau lunga nek Bonbin mesti. Bonbin ngono. Kowe Yo rekreasi. ya yo ning kebun rekreasi ning binatang. kebon binatang. Kowe Heeh. tau. Yo tahu. Kira-kira kowe tak bedheki iso. Walah, nebedhe wis nangel-angel ngono. Nah, Kaya contone, piye? bulan bobote pirang ton ngono. Kowe nak iso. Apa bulan bobote pirang ton? 5 ton ah? Salah, 10. salah. Lah bulan bobote pirang ton? Bulan iki bobote sak ton. Lah kok iso? Aku percaya ta ora? Ya ora no. Nek ora yo penek ah gawakno timbangan. Untukmu suwek ngono wong tembok nimbang. Yo daripada kowe munggah atuk ngandel. Ya nak ngono pinter kowe. Kowe tau nek kebon binatang. Tahu. Ngerti ketek? Ketek. Heeh. Ngerti ya? Berarti anakan ketek. Heeh. Lah iki kira-kira Iya. ana anakan ketek nyabrang. Nyabrang.
Saka kulon ana montor buanter. Dies anak ketek. Ditebrak mati. Pakane piye? Pane yo nesu. Sabar. Mesti ngamuk. Sabar, Bos. Jan upama to mesti grauk biasa. Sabar. Kok sabar? Lah, pertanyaan piye le? kowe tau nek Bonbin? Bonbin. Ana anakan ketek, Anakan ketek liwat nek dalan. Heeh. Saka kulon ana montor buanter. Wah, Biar Tebrak. yo biar aja kancane. Hah? Hari ono motor nyebrak ketek. Iki lho mau anakan ketek. Tebrak mati. Iya, mati lah. Pakane kentek piye? Pakane mesti nesu. Sabar, Bos. Mesti nesu grauk sirahe iki mau. Sing sabar, Bos. Sing sabar. Lagi ujian iki. Kowe ngarani aku pakane ketek. Aku lagi rumongso. Nyapot iki ngamuk. Makane sabar. Masa aku pakane ketek. Lagi pakane ketek ora. Enggak. Tek ngamuk kowe. Iya he. Kandhani yo. Nak ngono kowe ngerti ketek. Ya ngerti ya. Heeh. Ngerti ketek. Ngerti Iki aku duwe kata-kata kata-kata. dirangkai dengan benar. Dirangkai dengan benar. Kakek, nenek, ketek, mencium. Urutno sing apik. Kakek dan nenek mencium ketek. Apa ora digrauk raine? Wong keteke liar kok grauk kakek nenek. Ketek mencium kakek dan nenek. Apa kakeke ora nesu, kok nenek yo mencium kakek ketek iku. Nenek mencium ketek. Kakeke apa ora nesu? Ya iya. Kakeke jek ana kok neneke mencium ketek. Ngene wae ram keling bedhek iya. Ngandhane Mau apa? Kakek, nenek, ketek, mencium. Iso apa ora? Gak iso aku. Ora iso aku. Apa? Dungokno. Jan bener kuwi, kakek mencium nenek. Lah keteke Ciumen. ya Allah, masa aku kan nyium ketek. Aku kan persis ketek. Iki apa lah? Pas. Gedang teng plecak kok. Aku mau yang ngono. Ya kepenak. Lah ngono kita bedheki neh. Iki bab ngeyel, Bab ngeyel. bab kewan. Kewan. Kewan apa sing paling ngeyel? Jerapah. Jerapah dase dawu. Dadine ngeyel. Lah apa jerapah ngeyel mangan kepenak gulune dawu. Sembarang iso dirangge. Gajah. Gajah ngawake semono gedene poso lek iso. Mesti ngeyelan wong awake gedhi. Ya ora apa-apa. Ayo. Gajah munggah tower. Itu mon gajah munggah tower. Nak menawane. Gajah miu. Wong kok iso. Lah nak nganu paling ngeyelan apa ya? Kewan sing paling ngeyel. Ketek. Lah kok iso ketek? Lu ngeyel. Lho, piye ta? Piye lah Bu iki? Pertanyaan piye? Kewan apa sing paling ngeyel, Bos? Kewan sing paling ngeyel. Jerapah. Jerapah nyapo. Gajah munggah tower. Ya keduman gajah munggah tower. Lah kewan sing ngeyelan apa ya? Ketek. Kandhani Kok iso ketek? Lu ngeyel neh. Anane aku ketek ngono. Mau wis pakane ketek saiki. Anake ketek. Ya ora apa-apa. Anake ketek ya, Bu. Berarti keluargane keluarga ketek. Wis ngae. Kowe karo aku kan jek duwe kanca loro. Kanca telu. Mau loro ketambahan siji. Ketambahan siji, mboke rambut itung. Iya ono mboke. Nah, mboke rambut itung nesu grauk kowe. Iki mboke di anak loro. Mboke di anak loro. Jenenge Nini Herlina karo Nunu Herlina. Lah sing Nini Herlina. Jan Nini Herlina iku wonge putih. Wonge putih. Heeh. Lah sing Nunu, Nunuke ireng. Bacok kowe lho. Bacok piye wae? Mboke de anak kembar loro. Jenenge Nini Herlina karo Nunu Herlina. Lah sing Nini Herlina. Nini iki putih ayu. Putih ayu nak sing Nunu. Nunuke wireng, Mas. Kok jogok kowe? Nunuke sapa sing ireng? Yo anak iku mau nak mboke. Anake mboke. Jan Nini iki awake langsing diceluk ae, Bos. Diceluk. Timbangane menawa awak dhewe ana sing srek. Sapa ngerti? Engko sijinan ya. Diundang. Nyapo kowe iso melu-melu? Mau dada-dada aku ora.